Ayu, iya kabarmu sehat kok? Alhamdulillah sehat. Sibuk? Wong wis sementing iso guyu ki apik. Guyu ki nandhane sehat. Niki ana guyumu ki rak semu guyune wong kecut. Loh, maksudnya? Guyu ki ya diloske, dadi kaya ning sing kok endem ngono. Timpet ngono to. Ya ana sing gak empat. Dadi metu disepoti guyu balik kok. Kalau langsung kali lagi. Iya. Ya, ampun. Kata kok ngono wae. Nah, sepoti lo guyu. Guru olahraga sing latih gerak jalan ya. Iya. Ngomong sih. Jadi geraknya mau tuh bangar buri loh ya. Iya, 1 2 1 2 benar. Dilok ya ora nesu ya ora krasa ki wis. Betul wong kula niki yang sabar kok. Iya sabaran nih. Nek kadung gurumu tak arani gurumu mau gerak 1 2 1 2 wayang mlaku ya bawa 1 2 1 2. Oke, namun jalan di tempat nomor 1 2 1 2. Ya kuwi guru karo Mas Meri itu sesuai karo kendangane. Oke, oke Mas. Dilok gerak 1 2 ya ora kamu. Diatur ke ya pundutannya lali janjine. Ya apa?
Pripun Mas? Oke. Janjane sampun. Mbak Nur Headset